Acting. Oh, nganggo acting. Oh, petane mendem. Ora ning akuane. Or ngombe. Oh iya. Lagune ya pas ya. Pancen aku wis rondo. Matur nuwun ya. Sembah nuwun sampun. Sembah nuwun Mas Pedro. Iya. Aku kudu nak kliyap. Aku gong sing dianu ka. Aman. Sapa sing ngene iki mau? Mbak Mimin. Oh ya ora sida. Pak Wan. Ya napa poke wae malah kula mung guyon napa. Mas diparingi saestu niki dos pundi kula rak ya. Allah Akbar. Iya ya wah. Ya. Mangga. Pak Kosti. Lergi laci sireng padet wimbo kekonggo amre thank you.
kayon kate yo pengangin sumyak suara ningka kuro juan samira noron mawur kulawan ri ning pos pito ong kareng jawan padyane ro sa warom brongong klir suara neng batu brontok manung sung sari neng gelombang oh serbeng sang juang arko kumanto sing dalu suruh ratu diwantun ngacarito among sang bang merato nggo pati jedul saking barang wetan kalang mega sarta gunung-gunung marang kang bisa merbawani jagat royo dupi tanah sing aman kan dewasane no wau kang susah wanciri wis ngancik goro-goro sukra mangkara tumbak mendo tete tete kan apa semua wawar cito anggara kata buta maisara sepati mintuno ekatwi tricatur bonso sacato asto astono wato so Yeah.
matur sembah nuwun. Ngapunten radi telat. Awit kula kala wau nembe wangsul penerbangan saking Netherlands kula pinanggih meeting kalian panjenenganipun Bapak Presiden Rusia, Bapak Putin. Kalau wau ugi pinanggih kalian panjenenganipun Bapak Presiden nanti kae sing Bapak Presiden. Matur sembah nuwun. Ayo Mbak Apri kalian Mbak Mimin wis gage-gage wae. Cekat kancane ceket dulure gelis kancane cepet. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Antek gege mentruk le metu to. Ayo siyane kok. Wis setengah telu. Ya. Kuwi kok gara-gara mang menit wae ya truk. Wes. Bayar larang-larang kok mang menit. Sekarang daya tahan ini beda-beda. Wambi monggo ora. Monggo. Iki nek dicoba nang namune. Ini nang mburi kalau. Oh, ya ini wis tukul jenggote reng kalau reng. Jenengan iki jane arep ngimbu aku apa piye? Wah, kok timbu kaya. Wong dikandani nek kula niku nek babakan kabisan mbok menawi iso gladen. Ning kula kula munggon durasi wektu niku lho. Heeh, nggih. Aja punjul kok jam 3 jenggote karo brengose ndak tukul. Oh, ya ora ngono ta, Le. Kowe iki biasane yane rak laris-laris e. Yo, nek bingek, nek saiki ya wis ora. Pensiun ya. Lenyu nek cara sakniki niku. Tur yo ngiman raga pri. Oh iya. Arep ora sadar-sadar, fisik tidak bisa dibohongi. Mula nek wong dhisik ngendika jarene niki, aku wis raragat, anak wis raragat anu ngene awakku sok gerak dicelengi. Wis raragat, anak raragat terus yo mesti fisike sing menurun, rezekine wis disudo. Oh ngono, genti ning anake. Genti ning anake. Genti ngepek rezekine anake. Nggih, ngoten wong tuwa kari melu ngemum genti. Ngoten wong. Iya. Anak ki nek ra nek dongane wong tuwa ki yo ra iso. Wong tuwa ora dilairke anak, anu wong tuwa ora do gojek anak ra iso lair. Ha iya. Lambemu ora. Laju mengi mawon keparingi padha sepundi Mas Petro, Mas Gereng, Mas. Ya gem. Oh, anger tekan aku kok ora romantis ta, Tru? Ayo nek romantis ben nyedak rene. Gah, gila aku. Kok gila iki? Jenenge mbancing ndek banci ladan atas e Mimin Apri iki duo sinden. Duo niku dua. Kok sing diparani Apri tok? Bedane apa? Ora ngono lho, Bunda Sukimen. Nggih. Okay. Daleme jenenganmu iki adoh. Gak nek gone Mbak Apri iki saka kene mung 10 menit. Mang niati ibadah saya ado jangkae saya akeh ganjarane kaya mangkat Jumatan nika lho. Saka akeh mlakune saka ganjarane. Ana dalan cedhake paribasan diriwangi rono-rono ki men akeh angsare niku. Lho ning nek ben oleh ganjaran ki ora kudu nang omahmu ki. Nggih bener. Ya ganjaran ya akeh nek kepire diweleh. Imba nih, gaji tua berkalah rebut. Monggo nembang sing klasik-klasik. Oh, klasik njih. Kula niku nek gradakan iku jane mboten mampu. Seneng sing klasik kok kula niku. Percaya. Nek gradakan iku kualitas vokal kula kok mboten menjilo. Klasik ya. Apa le? Sliramu pengen apa? Kowe wae nono, ngaku nek pinter tak pek dhewe terus piye no? Mbah Ponco ngresakken menapa? Mie ayam bakso. Pak Kris, sepanjang ngersakan menopo. Pak Wahono ngersakan apa, Pak? Pak Wahono ki penggemare Mbak Elisa. Apa nek penggemare Elisa ki nyamar dhewe dosa ora ya ora. Neng ya kowe mau Mbak Kris, anu menawi pados ganjaran mereka mboten ketah nyawer Mbak Mimi. Ora kudu ning namung sak perana. Oh, kowe mateni dalan rezekiku kowe. Ini akeh arep perdermisan kok tok cegati terus to Lele. Monggo mboten apa. Ayo Le, sesuk ya, sekolah barang kok Le. Mengko mengko ujian ya. Lah iya ujian kok Le. Ninggal kakak tresnan. Ninggal kakak tresnan. Seragenan. Ya. Langsung. Langsung enak ya nak. Ayo ayo. Ayo Mas Kimbol. Melo. Tangis e, tangis e. Woi.
Aku gong sing dianu ka. Amen. Sapa sing muni iki mau? Mbak Mimin. Oh ya ora sida. Pak Wah. Ya napa pokoke wong malah kula mung guyon napa. Mati paringi saestu niki dos pundi kula rak ya. Wah ya. Ora apa-apa.
apa nek guyone dagelan ku mung paribasan mung pripun golek rambatan go gojekan. Nek tenanan nek diparingi kan lilane Pak ora mergo kepeksa to. Nek ora diparingi ya nak yen ku ngerti dalemi Pak kula saged silaturahmi wonten dalemipun Pak Wahono mboten. Acaket anu ya nek dalemi jenengan kok ya. Heeh, sak kecamatan. Nah iya. Terus iki piye lek ngegoke dhuwit aku bingung aku mau. Eh iki matur nuwun menika tasih dipun tenggani para senior-senior. Tasih dalem tasih rombeng menika. Berkah barokah bengi iki ya, Tru. Lah iya, heeh, iya. Ndelalahe padha wah luar biasa kersa nyengkuyung awake dhewe berkahi rawuh ning pagelaran bengi iki. Biasa di luar. Luar biasa. Ya. Ya iya kok ya, heeh. Iki mau nembang apa nggih? Apa titipan anak putu nggih? Rekuwe saking kagungan dalem kula mau. Mbah Ponco ngersakaken. Oh nderek mawon. Oh nggih. Iki ngeten. Nderek. Gandeng iki disusul anakmu Lenang. Sopo? Le nunggoni awet sore. Lah sinten? Turu malah. Dani, ayo maju kene nyanyi kok turu oh. Malah. Yo. Yo ya rene iki ya potensi nah. Katen no. Ini Le Dani. Kemas sedemikian rupa ngono wis. Manajernya penjaipong putrane nah. Jadi anak angkatnya Mas Gatot Purwo Pandoyo kok ya le si kimike ya nganggo deh tante si nganggo ngani kapri si ya lah ya mau Rene jam piro waget aku asem sengen ono sing bedhok ae. Sugeng enjing Dik Dani. Wilujeng enjing. Si wilujeng enjing. Wiwit jam pinten kok dumugi mriki jam 8-an nggih. Nggih. Anu kets lekas wau. Kets lekas sampun ten mriki. Dik Dani menika anu dalemipun saking SLB Damaran Klaten. Wah, ini sopan santunipun luar biasa sangat. Ora kaya sing Jaipong niku. Saes tu sopan santun itu. Saya Jaipong apa? Wiki mas. Ngatur lagu apa Dik Dani? Monggo bawa nembang. Kita tak kira rombongan orang seragam ini. Kita tak. Lagu ini apa? Lagu ini balen. Balen. Jan-jan ini kan. Duetnya milih Dani. Kau pilih sing endi? Enek Mbak Lalati lah, Mbak Yanti, Mbak Niken, do siapa sing ninge? Via. Terus Tios. Mbak Lala mawon. Oh Mbak Lala. Kok ya pinter men. Lah iya. Kok ya mudeng wong ayu ora. Jan. Mas Dani daleme pundi? Kula karang dukuh jaga nalan. Jaga nalan. Merene numpak apa Dan? Nggih, anu. Kok ambulan Pak lahir kok. Padake mayit ta ambulan. Diterke sapa le rene mau? Nggih, anu. Di ngapa grepe kalih bae oh di grepe kalih sira wala kok gak boleh sak karepmu tak kira dipaketke tiki indah cargo ya ndok Lala ayo Mbak Lala yo ya Lala Ati lagi dalam putri lho le iya di Lala Ati lah nek sunatan aku sunatan kimpul nangka lo mayang neng MNC TV atau apa yeah. Dalam putri ya ndak beri Mbak Lala ya yeah. Nah nganggo mike Pak Demi Min se nganggo iki apa pak no napa nganggo mikro mbok rangono sing normal pinangan putri keparengarso eh aja lalaki lah gak trauma dengan musik ini ayo wow kimpul aku nunggu itu aku kisik orang ngerti perasaan uang yo mbak Joko cicilan si jini wong udah sensitif iya aku neng ini oh jaman itu ileng ke kurang jaman ini kok nih rasanya jadi apa jadi guyon yora jadi guyon karena maju karo Pak Demi Min nganggo mikir Mbak Imin nganggo mikir ki ini cari maju Rene nduk lah. Ayo Mbak Lala balen yo. Amin, muga lagune dadi kasunyatan. Gila nih. Lala Lala. Nggih. Lagu ini spesial buat Mbak Niken. Takut nih. Lumeng itu lho.
Mbak Niken apa Butarni? Ya. Mbak Apri. Lun. Siapa sih? Allah apa gimana? Iya iya wah. Ya, mangga kan. Jancane de aku wis rindu. Wes taun lawase ora ketemu. Eleng-eleng ati jamane semono. Thank you.
Kula nggih terima kasih nggih. Matur nuwun Mas Dani. Nggih. Niki mengke nggih. Sithik-sithik ampun ditingali jumlahe niki mengke wonten sak cuwil mawon nggih. Sangu mengke kula napa. Kula tak maju mriku. Amin. Maju apa mundur? Ya maju. Nggih mawon nggih kok iso. Bocah kok le manise. Niku rokoke aja ngasih keri niku. Nggih, terima kasih. Sampun salaman riyen. Nggih. Sehat-sehat selalu panjang umur pokoke. Danuwun Mas Dalang. Suarane apik elok. Mas Dalang, Mas Dan niku nek diparingi arta, dicelengi nggih tumbas mendo. Weh, investasi. Tukune wedhus ning nggone lek min. Layak nglapal kaya. Lanjip, ya ini setiti larine. Kaca ngarit kok ya. Dicelengi. Niki ngaten Pak Dalang. Nggih. Niki Ben Abdul kula tak nyembah lagu setunggal mawon. Nggih. Kurang adol. Maneman mu satu sok ora kei tambahan lagu ya. Oh alah. Menghargai. Diparingi 100 ki nek mung sak lagu kok ya lah. Iya enggak mau makan gaji buta. Ya betul lah ya. Eh jorongno sinden-sinden kuwi. Biasane 50 njaluk embo. Dicontoh Mas Dani iki. Lagu ni apa leh yeah. Hani? Lagu ni Master Mendem. Master Mendem. Duetnya sama siapa? Mbak Niken Canda. Mbak Niken Mamon. Oh Mbak Niken. Yeah. Ayo Mbak Niken. Mbak Niken sing sekulo nang televisi kae lho iki. Ora tak. Monggo Mbak Niken rene wong ayu Niken. Mbak Niken Canda, calon janda. Eh. Aja. Ditongake apa-apa. Ayo Ken, sayangku. Nih, mikir neng kono. Iya. Mas Daniel. Mas Dani orang anggota. Okay. Mas Daniel Pietro. Mas Dani, aku yeah. Di sini apa di sana? Di sini no. Aku letak mereka mawon. Wah, iki wong lanang sing gelem berkorban iki. Yo ngene iki. Sembodo. Oh, wong lanang sing berkorban. Mas anu medal mriki mawon, medal mriki. Mriki mawon. Oh, nggih. Ndak rusak eling gender. Oh, nggih. Yes. Dihormati lho sing ngenten lho. Iki ketane anu pembendahan dalang kula tak ngangge acting. Oh nggih. Acting. Oh nganggo acting. Petane mendem. Ora ning akuane. Or ngombe. Oh iya. Lagune ya pas ya. Pancen aku wis rondo. Lah tekan dindi. Aku wis ombo. Ombo tadi ombo ya yeah. Keti. Arek kanggo acting ki lho. Ora tak gagak mendeng sesuatu berat. Ora tak gagak mendeng ana bojo waras. Ojo namune muturi kaya nyanyi. Ditoke wae yen mendem wes blasar. Hey!
rupane lakonku Mas Dani. Terima kasih Mas Dani. Terima kasih Ugi. Terima kasih Dani. Makasih Le Dani. Mbak Apri lek lek min. Nggih. Iki tak neruske lakon nek ketaman den sih. Pelok Mas, pelok. Mangga. Nggih, matur nuwun. Sedaya lepat nyuwun pangapunten. Niki kula kata lepatipun nyuwun pangapunten. Mbah Kris, Mbah Kakung, Mbah Uti, pinaringan sehat panjang yuswa. Tutuk mamang putra wayahipun. Amin. Nggih, matur nuwun. Matur nuwun. Nah, matur sembah nuwun para pepundhan-pundhan dalang nenggane. Wah, luar biasa. Iya.
Ya. Ki nganggo anu reng, iringane sing wangel reng. Weh. Apa kuwi? Ladrang. Weh. Ayo, pelayan songo yojo di rangkep ke yo. Oh ya, ayo. Ayo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oh.